ana yoga ya yoga buta ana sinden ya sinden buta nanging wis dadi putri buta ana dalang buta nanging wis insap warna-warna busane Sang Prabu Bawanaraka Sura Cinandra kanthi kaya panjraing Puspita. Dilanjut Mas. Oh nggih, matur suwun sanget. Nggih. Wes napa Pak ngrego-ngregosan napa Pak? Mboten saroko-roko Pak lah ya Allah ya Allah. Olah HP ta kira. Tas kula niku gedhen rumangsan Pak. Pak niki wau lagune nemen nggih Pak. Nemen. DP-ne riyen Pak. Nggih. Mengke lek mboten di DP mboten muni niki. Nggih. Napa malih kibote wah niku jajan kadange digawa. Sabar Tris. Terayo jenenge bocah yo ngene iki teh, ya sabar ya. Heeh. Dari tim-tim Bani Sukarti atau Dekornya mungkin boleh. Oke. Siapa ada yang mau? Mbak Sida Mungkin yang pakai baju. Ada Mas Ferry. Pakai baju. Ayo joget-joget di sini, Ya, joget joget bareng ya, di nggak sini. apa-apa. Ayo, nggak apa-apa di bawah situ. Ini namanya Mbak siapa ini, Mbak? Mbak Rosida. Mbak Mbak Rosida. Hmm. Monggo Mbak. Mbak Sida. Monggo monggo. Walah kok padha karo aku. Jadi ini. tadi waktu di sore tadi ada gini Mas Akbar. Bagaimana? Mbak Rosida sama Sabrina ini kan sama-sama overweight. Oh. Katanya gini, gimana Yes. Tante Asih kalau saya mau foto di pangku sama Mas Akbar kaki satu sama kaki satunya. Woi, sok Mas Akbar sok gepeng iki kok. Monggo monggo. Mas Tib ya kaki satu dan satunya. Mau minta foto, tapi di pangku syaratnya Mas. Pakai dua lutut, orangnya segini Mas. Loh. Mas Akbar langsung mundur dong. Aku langsung ngambekan dulu. Ya ampun. Ya Akbar ampun. langsung Al-Fatihah. Ndak Mas guyon. Ye, Ya, nggak guyon apa-apa. aja. Adung mak teratap anting. Hei, Ora Mbak, guyon tok kok. aku yang tak kak. Guyon aja. Nemen, ini Mbak Rosida mau Mbak mencoba. Rosida tobrut. Ya ora. Boten Mbak mriki. Wes tak dekep Mbak. Nggih boten mriki Mbak. Boten Mbak ya Allah. Kok enak tambahan nih. Mau menjoget atau bernyanyi bersama Mbak Niken, Mbak Rosida? Nyanyi bareng aja. Oke. Dari mana Bani? Mana tadi? Gani Sukarti. Oke. Double. Oke, siap. Monggo temen. Oke, Dek Niken bersama. Oh, malu-malu kucing. Anjir. Ojo ngawut ae kowe. Sini Mbak Rosida. Mbak Rosi ngene. Rosi. Kena wong ning kono padha iri kabeh, soalnya aku iso jejeran karo sampean. Kan wong ayo foto rame je. Mbak Rosida, nanti kalau joget sama Dek Niken, nyanyi bersama Dek Niken, nanti jogetnya Dek Niken ditiruin loh ya. Gimana aja jogetnya Dek Niken ditiruin. Nah, Pokok aja sampe bokongnya dikek ngarep. piye bokonge kek ning ngarep ki? Piye carane? Ya, terus. Lah wong iki bokonge nanti Mbak. Niken. Mboten Mbak. Niki lho. Bokonge kan teng mriki to, maksud kula ngoten lho. Mengke madhepe teng pundi ngoten lho. Enggak. Iki bangkeanku cek tak tinggal. Pargoy, Mbak. Zaman sekarang gitu yang sentit. Ayo to Mbak, ndang lho jajal. Tuh. Baik. Baik. Akbar yo nyawang babar. Ora. Kaya nyawang to. Boten. Ora nyawang mung lirik kok Ken. Rumangsaku. Anu,
Ge ada sego, ge ngesek sego lho. Ora Mbak ya Allah. Wih, berarti ayem kok Mbak Nike. Ayem lah, pastinya bahagia selalu. Alhamdulillah. Ojo diet. Sakti. Ojo Lho wis. makane saking sakti iki ora nek perubahan iki. Tapi wingi wis turun kok Mbak Rosida, bobotnya turun 2 on ya Mbak ya. Turun di bawah timbangan. Gorong on. Ayo nemen Mbak Rosida bersama Dik Niken Salindri. Oke. Yo. Ratekna yo. Oke.
Makasih Mbak Rosida, Pak Eko, Bu Asih, nggih. Mau nyanyi lagi toh? Apa? Oh sudah puas, sudah. Sudah nggih. Sudah puas, sudah dapat. Oh iya nggih. Nggih. Loh, mboten sias ngono toh? Foto kali Mas Sabar. Ayo. Wih. Mas aku. Duduk dulu Dek Niken, istirahat dulu nanti lagi. Diterusne Mas Gareng ya. Ya nggih, monggo. Mbak Enggar karo Mbak Dwi jumeneng bareng yo. Ayo, sepati co. Ayo, balik ke gamelan yo. Yuk. Yuk. Hopa. Selamat malam. Selamat malam. Salaman sih karo Mas Gareng, halal bialalan dulu. Minal aidin wal faidin ya Nduk Dwi. J, mohon maaf nyuwun sewu. Nyuwun pinten? Nyuwun 50. Oh, nyuwun pangapunten nggih. Mbak Nduk Enggar, minal aidin wal Minul. Iki lho Om iki. ayu marpate kok dawur. Nj, Iya, Nduk. minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Maaf. Oh maaf, Nj. Iya, Nduk, tak sepuro kabeh luputmu. Nggih to. Sak gedhe-gedhene nggonamu sik gedhe nggon aku ya. Walah, alah. Aku penduwe. Sepuro kuwi lho dosane. Nggih, Dik Enggar, Mbak Dewi monggo iki badhe. Iki ana pamundutan Napa? Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Ya kuwi saka lumantar WhatsApp. Milih sampean tembang kangen apa podang kuning. Ya. J, tembang kangen mau. Oke, siap. Buka saka tenor digayengke. Yo, Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Tembang kangen. Dados jogete Mas Gareng. Ya. Yo. Langgam sik. Ya. Langgam sik Ya. yo, Aryo. Jangan dong, Enja. Kakean nastarmu, Mbak. Oh iya. Sing di. Oh, sing di. Bon, ya. Yuk. Waya bengi hutan krimis raus kumis banyu kantu metis ganti seksi nangis wong sing tak tresnani ikon Tayub nih. suara jerone uripku yen ora ana sliramu sumi
Dilanjut Mas Gareng. Wayah ambekanku pedhot. Oh iya, ora kena kudu semangat. Heeh. Diwalik slendro, sepatu slendro. Ngladeni sing pamintane slendro. Siap, nggih. Dek Sinta jumeneng. Sinta jumeneng kalih. Sinta tok le. Sinta tok. SWP. Ayo ta, Sin. Bibar Mbak Enggar Pawon, Dek Sinta. Ya, sepati slendro. Heeh. Selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Mas Kicuk. Gareng. Oke, ya gareng. Gareng tipes. Gareng tipes. Sing jenengno ya cah elek lor dhewe ireng iki. Gareng tipes. Dek Sinta selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Nah, ki ngaturke milih podang kuning kok gerajakan. Oh nggih, Apa? suara terbanyak mawon nggih. Suara rakyat, suara Tuhan. Apa? Gerajakan. Oke. Heeh. Nah, yo krutuk sing ngendang krutuk. Lho. Polane iki. Rajakan, yo angkat. Nah, Kopi piye? Yuk. Oke. Raina bengi
wadon selonjonan lan wadon upir-upiran Oke, garenge modar. Sekali lagi, ben modar pisan. Dibalekne ning pelok. Heeh. Sepoti pelok terakhir Dik Niken Salindri lagi. Jomane siji 10 ngatasi yo Mas. Awangane ya. Kembali ke Dik Niken. Ayo, lagi. Sepoti yo sing pelok yo. Sing gundul apaan? Rumangsa sing ndi sing gundul? Anu ae, yo lagu. Ya. Rarani muni. Eden iki kan. Kok tuweles to, Mas? Apane? Sampean ngompol ya? Mboten. Keringetan wong nyambut gawe. Jareku teles. Jareke sapa? Jareku. Oh, ya kuwi kutan banyu maling. Penutup ya, Dik. Apa? Sing seraginan bebas. Yo, sing seraginan. Sakenan terus. Seraginan yo nggo penutup balekne ning pelok ora usah. Ya. Heeh. Apa? Gelo ninggal katresnan? Ya wis manut wis. Ah, ninggal katresnan wae ya. Heeh. Enggak mau. Lho, apa? Gelo wis gelo. Oke, gelo. Wis. Kok yo ngolang ale to kok enek sing ndi. Wis ae surupe. Sorry. Maya sore. Tapi nadane dindekne ya, Mas? Iya. Heeh. Ya. Apa? Manut? Heeh. Kanca-kanca apa? Heeh. Heeh, ya. Heeh. Mangga? Yo. Bareng Asta Brata. Diaturkan selamat malam untuk pemirsa dimanapun Anda berada. Bareng Asta Brata. Bagaimana seperti oh ya? Seperti
Joget apa iki mok ngene-ngene. Joget versi mopok galeng. Mopok galeng. Lanjut, yuk. Apa nih? Oh iya iya. Yuk. Mas Gareng. Nice. Wis ndang maam-maam sik, leren-leren sik aku tak keperukan. Nggih. Monggo. Monggo. Mesake sing penikmat lakon. Ha. Mak, piye cawe sesaji nderek ingkang sinuwun? Heeh, Pelok, Mbah. Iya, Semar bangun kayangan. Heeh, Semar bangun kayangan tutuke. Allah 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 Maha Agung. Allah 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 Kang Maha Agung. Allah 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 Maha Agung. Allah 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 Kang Maha Agung. Pan ana kang sinembah namung Zat Maha Murah. Pan ana kang sinembah namung Zat Maha Kawula Gusti iku amung sawiji kang nyukupi kabutuhan sayekti tanpa putra uga tanpa nutraake ora ana sawiji kang madani kan ana kang sinembah
moho murah lan ono kang sinembah namung zat moho murah.
Hoi.
aglar ning paseban jaba Bendara bengkang samudra Prabu sananing wadya tetindhi ing praprawira Regyana Patih Sudira Didem kang sami sumewa plak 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 dung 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 der Paman Sengguni medaling Jawi nitih bendi Dursasana nyungsung Warti Paman Sengkuna medaling jaba nitih kreta Dursasana nyungsung Warta Paman Sengkunar medal ing latar nitih Dukar Dursasana nyungsung kabar Paman Sengkuna ndase atos cangkemmu le tak rungokne ngarep-arepe nak kok ngguri ngendas-endaske wong tuwa oh ya jalan ora kena nggo cucu ora kena nggo cucu Paman Sengkuni paman ya Durmagati Paduka ingkang medal Jawi kula pun Durmagati nyukso kabar lah iki lho cah apik ngene iki basane runtut tembunge kecekel lha nggih to paman pripun wong sing pagelaran wong sing ing pendapi ing negari Ngamarta kula pun Durmagati nyungsung kabar nah iki apik iki bocah tembunge runtut nggih Paman Sengkuni kula nyuwun nyadong tirta cantuka ha apik to tirta cantuka tegese apa le tirta niku banyu cantuka niku kodhok tegese Paman Sengkuni kaya kodhok oh lah padha wae Paman Sengkuni kula pun traksi ngadong kabar Paman Sengkuni wis gagap ora usah kakean pangandikan ora usah kakean gundeman Paman Sengkuni kula pun citraksa nyungsung kabar bar kados pundi pasewakan negari Ngamarta kula pun citraksa nyadong kabar bar awit para Kurawa niku kedah ngati-ati nek ora ati-ati iso kecantol wek iya ngat ngomong wong akeh iku kudu sabar kula Satria Tirta tinalang pun karta maremo paman kula pun Jayadrata satama nyungsung kabar ya para Kurawa dina iki rungokna gatekna kang sarta lakonana wa sing pasewakan dina iki negara Ngastina kang nandhang pagebluk Mayangkara aku nyeraya Prabu Baladewa supaya nyilih Kalimasada merga apa merga Prabu Baladewa ki wong sing dipercaya dening para Pandhawa janjane Ngastina kuwi ora nandhang pagebluk Ngastina kuwi ora nandhang ruhara ora ketaman gara-gara kang kakiri-kiri penyebabe apa kok aku nyeraya Prabu Baladewa njaluk bantuan Prabu Baladewa supaya nyilih Jamus Kalimasada supaya Pandhawa ringkih kekuatane merga Kalimasada kuwi simbol kekuatan sing diduweni dening para Pandhawa mula niatku yen Pandhawa wis nyilihke Kalimasada karo Prabu Baladewa menehke Kalimasada aning para Kurawa mengko Kalimasada diobong Pandhawa bakal ringkih Pandhawa bakal mati Ngamarta bakal bedah nanging iki mawana babak anusuli jujul lang layoni ya kuwi Petruk Kantong Bolong anake Semar Badranaya duwe kekarepan kang padha ya kuwi bakal nyilih wujuding jimat Jamus Kalimasada kinarya sediane bapake Semar Badranaya
kan duweni kegayuhan kepingin bangun kayangan. Woi lah dalah Semar badhe bangun kayangan. Ayo. Semar bakale mbangun kayangan. Mula dina samengko Petruk kudu mati. Merga Petruk sing dadi pepalang anggone para Kurawa bakal nyilih Kalimasada kang sejatine kuwi mung alibi kanggo dadi ringkihing para Pandhawa. Ngestaken dawuh. Wah, ya dalah. Bolak-balik Kurawa siji kon mateni wong ae. Golek ringkihe para Pandhawa wae. Mbok empun teman. Dengan iku pun tuwek mbok eling kalih Gusti Allah. Ora kok ndeder kamurkan wae. Kowe nek ora budal ya ora apa-apa, keri ya ora apa-apa. Ora budal ya ora apa-apa, sing gelem budal wae. Aku ora meksa. Kowe ora melu ora apa-apa, Melu sapa? Sing jalan nggur kene lho rombongan. Ayo melu sapa? Ya budal padut ngono. Swatama kula wonten dawuh paman kaya padatan ya. Pisan dandan pindho nglumpuk kaping 3 kabodholake cekel Petruk kantong bolong ketemu rasan dan tak kakean ditakoni. Bondo tangane srimpung sikile babaten glorik nggih amit medal pasilan paman. Sang pati sigra mranata baris nyawiji kumolong dampyak-dampyak mregut lampahe binarung watang rapyak agate kumalar ngabegi suraeku binarung tambur nyang beri suling slompret sesauran minangka cucu ing baris budaling prawadya bala gumregut ganya lumaris
Thank you.